Ya Allah Gusti, Gusti. Rekasane wong ora duwe kaya ngene iki ya Allah. Najan omah gubuk riat kaya ngene iki tak syukuri. Kabeh mone iki ya pandume Gusti Allah. Kadang iku ana tetembung wong sawang sinawang, belum tentu wong sugih tak sawang kepenak iku ya belum tentu. Loh, Dok. Apa neng di suruh-suruh kok ya metu? Ora urusanmu kok. Piye lah, rene-rene. Ngapo? Iki waya surup, bapak iki wis dina yo ngopi, mono gak ana kopi yo, Nduk. Wegah, yo dhewe lah. Ambekan nek wedang nggih wedang nggo apa? Banyu gula. Jan-jane iki enak apa to? Wegah aku, lha apa sih Pak aku melu ngosek? Nggih, rene sik. Lapo neh? Dadi wong wedok ku sing sarah, sing lembut ngono lho. Ora iso ngancane dasare ngene kok. Jan-jane iki kena apa tak takok aku bapak iki. Aku wis gak betah, Pak. Yo, aku wis gak betah urip kere koyo ngene. Omah-omah kok kandang sapi aku wis gak iso. Ngene lho, Nduk. Nah, jan kandang sapi koyo ngene, Nduk. Disyukuri. Apa sing disyukuri, Pak? Apa? Eling, Nduk. Wong urip iku yo aja mburu seneng. Mburu sing ayem. Ayem. Urip nek omah koyo ngene kok ayem. Ayem apane? Deloke apa ayem apane? Kah bebek dari atimu, Nduk, iso nata atimu. Nek kowe iso nateo atimu, insyaallah, Nduk. Iso tumbuh rasa syukur ning awakmu. Alah alah, aku iku wis bersyukur terus, Pak, tapi yo ancen wis ra iso. Iya kok mah koyo ngene, Nduk, astagfirullah. Apa neh? Jajan arep lungo ning ndi? Yo pokoke lungo aku, jamane mloh aku nek kene terus ora betah. Iku lungo ora ngerti saka Mas Kamet. Ora ngerti lah yo gak masalah kok. Ambekan lha apa sih? Nek perlu ngerti ku kenapa? Ala-ala kok Kamet ku yo bojomu, Nduk, eling, Nduk. Bojo. Status bojo-bojo tok ora tau ngayani. Iya, Nduk. Jan-jan iki pengen ngerti apa? Aku pengen pegat sok Mas Kamet. Assalamualaikum. Iki janjane ono apa to, Dek? Tak sawang sangko adohan kok. Awakmu mah ngamuk-ngamuk bapak. Ini je tak omongi. Ngapa ae le? Wis go melok, Mas. Rene-rene tak omongi je. Ngapa ae le? Dek. Awakmu ki wong wedok. Priti dhewe to bapak iki wis tuwa. Terus nek tuwa kon ngapakno? Mati yo ben kok. Kan setidaknya awakmu iki duwe sopan santun to, Dek, Dek. Wegah. Eh, Mas iki lagi mulai megawe. Pengennya Mas ning omah ayam tentu malah ono masalah koyo niki. Kepengenmu iki lho piye janjane? Aku pengen pegat. Aku serah kuat Mas urip kene terus. Tapi kan yo Mas yo nyukupi awakmu. Apa? Nyukupi? Nyukupi apa? Yo bener, gaweane Mas iki mok tukang sapu, Dek. Tapi sithik-sithik disyukuri lah, Dek. Sing disyukuri apa? Wes Mas, pokoknya aku pengen pegat saiki. Nak kowe pengen pegat, kenapa mbiyen? Kowe kok gak nolak Mas ae? Aku nampa kowe iki mergo kepeksa, ngerti apa ora? Kepeksa piye to, Dek? Ya bener sih ya, kowe apik Mas, kowe apik. Kerja keras yo iya, makane wong tuwa kowe iku njodohke aku mbek kowe. Tapi aku gak cinta karo kowe, ngerti gak sih? Dek, Dek. Kene iki wis 5 sasi nikah, Dek. Lah iya, mumpung lagi 5 sasi. Mas, sadar ah, Mas, sadar. Mang sasi yo, aku iki wis ngempet urip karo kowe. Sesasi rong sasi, batin aku iku nganten anyar, menawa sesuk-sesuk iso berubah. Telung sasi, tanteni ra ono perubahan. Patang sasi, mang sasi, Mas, aku wis ra kuat. Emoh aku delok ah, delok omam karo aku lho dhuwur aku. Lor kidul ra ono apa-apa, ndadah tok. Aduh, aduh, aku mau kan betah urip ngene iki. Ra iso aku pokoke aku ra iso. Sabar sik, Dek. Sabar apa meneh, moh aku. Mas iki wis nyelengi. Nyelengi apa? Nggo usaha, Dek. Huh, usaha apa? Jajaran, he. Ya Allah, Gusti, Gusti, sabar kok ora ya Allah. Wes, Mas. Pokoknya aku tetep aku pengen pegat. Tapi, Dek. Tapi kaya... apa neh? Gak usah mikir, aku sing ngurusi kabeh. Awak mau apa ya? Tadi rondo deh. Lah lah, tenang Mas, rondo ku lho, luwih kecukupan daripada ndek bojo kowe.
Jangan antri aku akeh. Tapi deh. Tapi apa nih wes mas, iki gak usah mikir, sing ngurusi aku kabeh ya. Wes, pokoknya aku perlu ngomong. Alah, apa lah? Saiki, mas, urusanku ya urusanku, urusanmu ya urusanmu, wes. Astagfirullahaladzim. Kok tega kowe, Dek, Dek ambek Mas. Net, Jong. Arene le. Nggo kene. Pak. Kene lungguh-lungguh. Aku tak takok. Janjani Yuni kok dadi koyo ngono janjani kene opo? Kulo nggih mboten ngertos, Pak. Pak. Napa niki? Gue kejaduan biyen to, Pak. Tadi sangkut patmo karo perjodohan ya. Kok bapak ku yo rumoso salah. Mboten kok, Pak. Bapak mboten salah. Mungkin wae kula Pak sing salah, mboten sakit didik Dek Yuni. Dak ngoten to, Pak. Yo kowe dadi wong lanang ya. Sing sabar. Iki mono iki ujianmu le. Insyaallah kena sabar le. Insya Allah aku Gusti Allah ngedalan. Tapi saumpama kula saged sugih, Pak. Kecukupan. Insya Allah Dek Yuni mboten ngantos kaya ngeten iki. Kowe iki ya aja ngomong bab sugih. Wong sugih ku ora jaminan, Le. Wong sepentinge atimu ku lho ya. Iso duwe rasa syukur. Wong nak syukur iku ya atimu iso ayem. Sepenting kowe PR-mu iki ya. Iso noto iki lho atine bojomu. Tapi tiange nyuwun pegat, Pak. Wis, iku pinter-pinter mule. Iki wong lanang. Biyen yo tak ngajikno. Wong ngaji kok milih kaweruh to. Nah. Piye carane iso ngolah atimu? Iso nyadaro bojomu. Wis rasa nangis, sing sabar. Kowe iki mang yo lagi mulai kerja to lho. Nggih, Pak. Satu-satu sik, salat sik. Nyuwun le karo sing gawe urip. Insya Allah nek kowe sungguh-sungguh hatimu bener-bener ya iso ngrubah atine bojomu dikek dalan. Nggih, Pak. Terus, amin. Satu sore sik. Nggih. Kula siwa mulih nggih, Pak. Ya engko Bapak anu ya le jekene kopi. Nggih, Pak. Bapak sesuk ora ngopi le. Spiene, so ujian kok koyo ngene terus minta. Loh. Dek Rafa. Rafa isa bintang toh? Eleng aku gak, Dek? Mas Kamit? Iya, aku Kamit. Sopo? Mantan pacarku jamannya siapa? Mantan pacar? Saya jadi tukang sapu ini. Lah, emangnya salah ta, Mas, jadi tukang sapu? Oh, gak salah. Tapi saumpama gak ono tukang sapu, Mas. Mungkin-mungkin wae lingkungan kene usah, Mas. Ya aku ngerti, tapi kayak dadi tukang sapu, nara dibayar, apa gelem? Ya sing penting niate lah, Mas. Ikhlas lahir batin. Insya Allah berkah kok, Mas. Bacok. Sik-sik to. Koyoke sampean biyen cita-citane dadi polisi lho, Mas. Kok saiki malah dadi tukang sapu? Aduh banget. Piye ya, Dek, nak jelas, Mas. Memang biyen iki cita-citane Mas dadi polisi. Biyen nilainya Mas ya wis apik. Cuma biaya untuk masuk polisi kuwi biyen nggo biaya pengobatane ibu Mas. Biyen penyakitan, Dek. Tapi saiki innalillahi ibu Mas wis pejah. Yo mungkin wis tadi ngono. Arep ya meneh. Ekspektasine dadi polisi. Realitane dadi tukang sapu koyo ngene iki. Disyukurilah, Mas, penting halal kok, Mas. Jo, biyen ibu kunjuk nang aku.
sampai piye meneh dek yo pancen stuck dhewe dalane koyo ngene iki Mas yo isone mok nampa sik to koyo winganane aku krungu sampean rabi kok iya kan biyen gagal nikah karo sampean mergo wong tuane sampean gak setuju to tapi Mas dek wingi iki lagi pegatan dek. Aku ngerti alasane. Mesti guru-guru sampean gak iso ngayani bojone sampean to? Kerjaane mok tukang sapu tok ngene kok. Ya mungkin wae bojone Mas kuwi kurang bersyukur, Dek. Tapi ngomong-ngomong saiki sampean udah disombong to, Dek. Gak eling biyen tah? Biyen asakku iki sampean iki wong apik. Ya Allah. Mugi-mugi mungkin hasil ujian nasional kulo saged kantuk nilai api ya Allah Gusti. Amin. Yang sayangku bintang. Apa to, Dek? Pening kene, gak iki ta. Sinau nggo persiapan ujian nasional. Wes kok nek mau wis tak cicil. Lah emang Mas Kamet tengene apa? Mas Kamet tengene galau. Galau kenapa? Awakmu ngerti to, Mas Kamet iki cita-citane dadi apa? Polisi. Nah. Polisi kan otomatis kuwi nilaine kudune apik. Nah. Mas Kamet iki wedi yen ujian nasional iki Mas Kamet kok hasilnya nilaine elek. Gak usah patah semangat. Penting ku ikhtiar. Kan Mas Kamet terus berusaha. Aku yakin kok nek hasil gak bakal mengkhianati usaha. Iya sih, Dek. Tapi ning atine Mas Kamet iso ana rasa ragu. Gelem tak tips gak, Mas? Tips? Tips apa, Dek? Sampean anggar bar salat, maca selawat ping 100. Selawat ping 100. Lah emangnya ana apa? Jarene nek maca selawat bar salat iku 30 keinginan di dunia ambek 70 keinginan di akhirat bakal dijabahi mbek Gusti Allah. Sampean kok ngerti ayo, Dek. Aku kan ngaji. Iya ya. Mas Kamet gak tau ngaji. Iya, ngaji Mas Kamet ini iki dhek wis berandalan kok niki. Makane nak tobat. Ya wis, ayo balik kok ndak telat ujian nasionale. Ya. Ganteng ah, kene busuk no, ya. Duren-duren mas, roti-roti. Bien-bien, saiki-saiki. UPM kerungu pora. Astagfirullahaladzim. Awak-awak mula mas, yang mau sombong ini apa janjane? Ira ngerti, saya nyekel gedung ini. Aku mas yang nyekel, pengen kita pecat. Sekarang kerjone. Dia monggo mas, nak sampai nak jenget mecat kulo mas, lo ikhlas. Ya lo pecat. Wes to, kok nek mbok pecat, dene malah bingung gak iso ngayani awake dhewe untuk gajian kok endi. Untung ana sing gandul kowe. Ora ana sing gandul gak pecat kowe. Saya mergawe ngono. Sik. Woi, sik. Pang sapu yang gaya nyeramai. Ya Allah. Gawe bedino ya pegel. Sapa apalah nek disyukuri. Muga-muga berkah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Mas ngunjuk riyen kata kok sampean kesel. Wah, mboten usah repot-repot ta, Mbak. Mboten napa-napa, ampun. Niki ujuk jenengan mawon. Kula sampun mungkin kula saged tumbas mele. Kona. Ditampi mawon. Kula malasungkan, Mbak. Mboten napa-napa. Kon njuk riyen. Sampun kula unjuk nggih, Mbak. Nggih. Aduh, canem, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Loh. Pokok lagi ngetos jenengan toh, Mbak?
jenengan pegawai teng mriki ta? Nggih, kula merdamel teng mriki ya, Mas. Oh, alah, lagian apa kowe pun kok lagi ngutus kula? Nggih, lumayan pendangu. Dangu malahan. Tiang pundi to, Mbak? Kula tiang besi mawon. Besi. Wah, tidak mriki to, Mbak. Nggih, cantik mriki. Alhamdulillah lho, Mbak. Jenengan saged ojo kepenak dados pegawai. Boten kaya kula ngegawe kok ngeten tukang sapu. Nggih disyukuri mawon, Mas. Kadang ke urip nggih, kadang ning dhuwur, kadang ya ning isor bareng. Mas kabeh kudu disyukuri ae. Nggih, boten usah demek-demek lho, Mbak. Ya Allah, Mas aku refleks, Mas. Ya, nah, enggak apa-apa, Mbak. Guyon. Nggih. Alhamdulillah, Mbak. Mbak sing semulane kesel malah dadi penaan meneh. Sik, Mas. Oh, nggih, monggo. Anten telepon, Nek. Nggih. Aku tak balik riyen nggih, Mas. Apa? Badhe balik riyen. Nggih, monggo. Halo. Alhamdulillah. Kok ana wong wedok kaya ngono kuwi. Loh. Iki nggone sapa? Indak, nggone mbake mau.